Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, mek salat tembeng 1000 iku mbok apik ndi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama. Ngene kuwi roh tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawaban Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal teke. Pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah wis jejer pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita iku wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar yo ora usah tenanan, maksudnya yo biasa wae. Mergo maksudnya biasa lho, Kang. Kowe aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong. Kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ora dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfari Kanjeng. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan wong ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun aku sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madzhab kula. Sampeyan berarti madzhab. Wah, nggih. Kula niku buat ini ora urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wong wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fath. Terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nek wis mati parek pangeran. Engko nek kowe salah tak lihat, tak delok, nek kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe yo tenanan nih, maksudku ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Wis kudu yakin.
Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'adzibahum wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nawa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau coro zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nawa istighfar. Wong iki suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nek wis utane atimu elek tukang suudon yo kok neraka. Aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sarang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa lho ora berlebihan. Istiqomah ping 1000. Mboten enten mboten ate roh. Kalau baleni malih, terus redaksi teng tiba-tiba teng berjanji, niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng. Ya mulane do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tau. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini, ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah, maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh, karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alihimus sama wal ardu wa makanu mundur. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi dringing ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketoke keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita itu parah, iman kita itu parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi ya. Yo kok dicek yen suwindi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pentut. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ngene ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak.
Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa 'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Wis mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok diitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi apa? Iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah mbek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lha iku sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah takoki Mustafa tau salat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nah kula bah tau salat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau ngluyur salat temu ning desa malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa saf awal lae, terus sampean kluyar-kluyur pindah. Mergo nak saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan ngoten. Nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtud karena nopo gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila gua Adam loh. Kila qala Adamu bihi unilu a'lal mar. Terus ditakoni kila gua Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib kila wanu qala nukun bi yanju minal. Nah manane ngeten ya. Nah temen iki biasane maca napa tiba ana berjanji. Padha ora tau nek bro. Kula akhir-akhir ini mulai sinau sing tutur. Nah tutur kan kitab anyar. Karena nembe era sini saya Alawi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kula nu semua kitab madhae niku gadah. Kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau ni. Mergi kula ora iso nyanyi, kula seneng nek sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan seru. Kula nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taku hujjatu ala badil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu jadi selamat, jadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikate ngoten wis salah ping pindho cek. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku
Nggih nek ngoten isa, yo ora isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku yo ana sanate. Dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati wal mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku. Terus Allah jawab iku Muhammad bin Abdil. Nanti qala gua nabiyyun istakhartu min ayyibni yamutu abuhu wa yakfulu amru syak. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo no jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi sakniki ora pati seru, sing seru napa? Berita. Asline ora ono apa-apa. Koyo Jakarta dikepung pendukung Ahok kuwi jarang Jakarta ya ora ono apa-apa. Biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa. Jadi paham ya, jadi wong iku kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu panjen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati, sing ning jerone kok ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Yakin. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran yo murtad. Pemene nyadui Quran yo murtad. Kok istihza ning kalam mu. Napa istihza? Wis rumono iki. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedhike pol sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no. Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalammu ndak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalammu, kowe nak gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalammu. Lha ora wani yo gebuki. Nak gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, kowe mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki.
Lah yo masalahe aku ning jero atine, nek kowe gebuki wong iku kena aku kalammu wae wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane ki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Ada lali ditesik wong karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril kandan gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula kaping gebuki tiyang niki. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabik. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Ya, jadi sakjane andekan ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad. Terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani jotosi. Masalah nek wong ditakdir elek iku lali sih. Mulane gede-gedene dosa, ajane gede-gedene kerugian wong hafal Quran terus lali. An sakjane kena nggo andalan ngadepi mungkar nakir jebule lali. Iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean wis apal ora pas ngadepi sinten. Ngadepi sinten? Mungkar.